Jajan 200 entek ludis ning kono seminggu langsung gelo kiriman bapane. Pisan. Iya. Iki genteng. Ki kudu kurungi ki kunci ne ora. Tuwadi. Oh, sing gak gawe ngono pandang. Iya, aku tuwadi ning uti dor ape. Tuwadi. Ah tuwadi mau arti cene dene kandang terus. Kekeng sing sing nek saka nggon Mbah Mapuah saka nggon Kakang sini Kakang Keto sing panak kaya kono kuwi wis diri-iri ae nanang sing diri-iri meneh. Gor gonyoe oh tak engko di asing jebake karo sing kae. Oh sing lanange kae ngono Mawardi yo iya. Mawardi karo tuwadine Pak Awe kok. Anake ilang, abang karo kaya kono. Masuk ke situ dia ada di sini ya sing iki kok gemeter ora gelem ngombe ket mau ndak iki sing wedok mau kae to dipuro dia pengen masuk lho ngon anyot ngombe mau ning kene ora gelem ngombe wis turunin lho itunya. Enggak cek blonjo maning kene kang niku. Dadar sing bagus. Oh. Oh, sing isor sing dhuwur gak ngombene. Wis oleh komporane nah. Hah? Bareng wahono. Kuwi? Ah, awan jane wis makro. Diwaleni eto nang kono oleh komporan mah. Iya. Kono sela bapane lagi nang omah. Guys, guys. Bagus kan guys. Kenapa burune yo? Iki nek ora rusak ning anu burune apa? Nih, ini. Ono omongan ini. Ih, bagus cuman. Matanya. Nih, gitu jual. Oke nek nanang weruh yo wis baru. Pacarnya di dalam. Yo. Ini guys. Harga 5 jutaan. Pacaran guys, burung aja pacaran, masa kalian jomblo? Selingkuhannya datang. Nih, harga 10 juta guys yang ini nih.
saya pikir tuku dronek edan itu. Nih, 20 juta nih yang kepalanya putih nih.